Percuma jilbabe apik nek montore mogokan. Tuku montor sik age tuku jilbab ya men, ya. Wong jenenge dandan ki ya sing ayu ki saka dhuwure sik tekane ngisor. Nek montor ya to, nek montor kuwi dol ning parkiran kowe ya ora weruh, ya to, sing tak nggo. Nah, iki jenenge model anyar jenenge sirpol. Sirpol, Siria polos bahane seruti, ya pete nak teranda. Ya iki cara pakai piye? Gek suwe engko jojo. Jilbabe oli dicapok suwe ngantek kecantol. Gusti Allah. Lho nek ra ngati-ati kecantol, deloken. Sik. Nah, apa wong iki real ora tak potong-potong cara pakeke. Mlebokke saka mburine ning ngarep. Gek piye nek ra nggo pet engko nekuk-nekuk. Nah iki nek ngrasa nekuk-nekuk tarik ning mburi. Dirapikke. Nah, tapi aku ora gocowe tetep wis rapi. Ora nganggo jarum pentul. Ira iki mburine. Apike kok ngene. Tuku jilbabe ora mung sekedar murah. Tuku jilbabe sing bedani karo bonuse, Mbak. Gawe awet enom kuwi sing mbok goleki.